Bismillahirrahmanirrahim. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur. Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurim ma nafidat kalimatullah. Innallaha azizun hakim. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahidah. Innallaha azizun hakim. Walau annama fil ardi, walau anna diparil sak temne apa wae. Apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Rupane min sajaratin yaiku rupane misale wit-witan, wit-witan kabeh ning bumi. Iku diparil kok aklamun, dadi pira-pira pena, dadi pira-pira pulpen, kowe alat tulis. Umpama kabeh sing ning bumi, segala tetumbuhan dadi alat tulis. Wal bahru lan utawi segara. Atfun niki Imam Suyuti keyakinane macane wal bahra ya, tapi nek kira kita maca napa? Wal bahru. Atfun iku diatofno alasmi inna ing atase isime inna iku yamuddu. Iku dadi dawa. Maksudnya dadi dawa iku dadi midat, dadi napa? Mangsi. Dadekno mangsi. Aduh, angel temen. Mari wong Jawa ya apa dadi ana bahasa Arab pun nerangno wong Jawa iku kangelan. Sampe nak manani midat yo. Mangsi. Nak madat duwe ya. Napa manani madat itu? Rahmat sing berturut-turut ya. Terus wong manani gampangane iku terus duwe iku. Sekedap. Wa tausi midat dan khabarun mahfufin. Di mana di Jawa mangke. Walau anna ma fil ardi min sajaratin aqlam wal bahru. Lan utai segara yamudduhu min ba'di sab'atu abhur. Kalau maknani setunggal-setunggal ya. Ini masalah problemnya itu Imam Suyuti ku milih maca wal bahru. Di atofno tenggone isine napa. Tapi kira ai kita niku wal bahru ya Fatih. Wal bahru. Mana di sitok-sitok guys, ben fair. Saya itu punya kitab tafsir Jalalain edisi kuno. Niku di mukadimah ditulis begini. Kamu kalau ngaji Jalalain, pakailah harokat yang dipilih Imam Suyuti. Meskipun harokat itu beda dengan qiraah masyhurah. Ya kalau kalian dimana? Jadi ada rekomendasi dari seorang muhakkik yang dia punya sanad sampai Imam Suyuti. Beliau berpesan, kalau saya menulis Quran di tafsir napa Jalalain itu sesuai qiraah yang saya yakini. Meskipun itu kadang beda dengan qiraah napa masyhurah. Karena tentu Imam Suyuti punya pertimbangan itu dianggap yang sesuai dengan makna yang beliau pilih. Cara gampangannya beliau lebih gampang mengurai dengan makna pilihan napa qiraahnya itu. Dan itu sah saja kalau dalam ilmu napa qiraah sab'ah. Makanya maknanya gitu dua kali. Mun kula maknane ala Imam Suyuti mon. Walau annama fil ardi ditakdir utawa umpama sak temene apa wae kang ing dalem bumi. Min sajaratin tegese pira-pira wit. Umpama barang sing ning bumi, misale wit-wit sing ning bumi kabeh iku aklamun kok dadi pena. Iku aklamun kok dadi pena. Wal bahra lan umpama sak temene segara iku yamuddu. Iku dadi dawa, maksudnya dadi luweh apa bahar. Langkahi hu ing mafil ardi, mimbati sawise mafil ardi. Dadi dawa iku kok sab'atu abhurin, iku kok dadi 7 laut. Manane abhurin 7 laut midatin tegese 7 laut sing wis dadi mangsi. Ya 7 laut sing dadi napa? Mangsi. Iku kok umpama kabeh pepohonan di bumi itu menjadi pena, kemudian mangsine niku segara tikel napa? 7. Nggo nulis kalimatullah, nggo nulis ayat-ayate Allah sing ana ning Quran. Iku manafidat, iku ora bakal entek apa kalimat wahi apa pira-pira kalimate
Niku makna sing dipilih Imam Suyuti lan wal bahru nggih tinggal nggih dadi mubtada ya mudu dadi khabar. Terus napa? Ya mun ngoten pokoke ngoten terus pilihan-pilihan itu penting kula aturno tapi yang jelas kalau rekomendasinya muhakkik itu kalau baca tafsir napa Jalalain itu disuruh makanya kan ada harokat edisi tahqiq termasuk kula gadah kitab niku harokat itu memang pilihan yang dipilih Imam Suyuti meskipun kadang beda dengan qiraah napa masyhurah qiraah kita itu namanya qiraah masyhurah qiraatu Asim riwayat Hafs qiraahnya Imam Asim dengan riwayat napa Hafs itu disebut qiraah napa masyhurah tapi di luar itu ada qiraah 6 lagi yaitu Kisai Abu Amrin Ibnu Amir terus Ibnu Katsir dan mau yang paling sepuh ya Nafi' itu Qori'ul Madinah terus ini Ibnu Katsir terus Abu Amrin Ibnu Amir nggih Kisai Hamzah Asim tapi sing nasibe apik iku Imam sinten Asim jadi qiraah apa masyhur terkenal tapi umpama qiraah masyhur kabeh sampean yo bingung perkara ini kadang enggak bisa nguraiin apa makna kulo pun pengalaman kulo sering neliti napa neliti qiraah dadi pun bila salah sito misale yo sito li anna ilmu akbaru biha an maklumatihi ilmu akbaru tegese kang den tembungno apa biha kalimat an maklumati sanging pira-pira maklumat barang sing dingerteni Allah misale bikat biha kelawan nulis kalimat bitil kal aklami kelan mengkono-mengkono pena pena ditulis bidzalikal midadi kelawan mengkono-mengkono napa jenenge mangsi. Umpama kalimat, maknane kalimat iku maklumate apa? Barang-barang sing dingerteni Allah iku kok ditulis nganggo mangsi sing jumlahe 7 segara. Wala bi aksara lan umpama kelawan sing luwih akeh mindalika tinimbang sapatu afure. Mergo li ana maklumatihi ta'ala krana satemene pira-pira barang sing dingerteni Allah taala iku ilmu tanahiyatin ora katok. Nabu hasatamne apa iku asis lan iku dat sing menangan. Layu jisu tegese ora ngapesno ing apa seon perkara. Hakim untuk dat sing bijak. Layak lucu tegese ora metu seon apa perkara an ilmihi sang ilmune Allah wa hikmatihi lan hikmah Allah. Niki kula warai nggih. Soale sampean kudu matur nuwun. Wis kepeksa matur nuwun mbek kula. Kula ya matur nuwun mbek guru kula. Mergo malam yaskurin nas lam yaskurin. Tak warai ilmu logikane Quran. Quran niku logikane benten. Sampeyan saya tak bedheki. Wong iku nyulayani janji, wong soleh nyulayani janji. Iku mergo nyulayani janji apa mergo ora iso? Enggak sampean jawab. Apa umat ra soleh? Misale kalau diutang ambek Ruhin 10 juta. Terus hen aku sesuk nyaur kowe, sesuk dina Selasa. Ketika aku ora nyaur mergo aku solehku ra sida. Pertama niat apik, soleh ra sida, mung ati molak malih. Apa yo niat nyaur tapi ora kasil, mergo ora kasil di dhuwit. Apa sing salah Ruhin? Lha lha petak sahur wong ora ono. Saya takok. Yus pokoknya apapun manusa iku dhaif, kadang duwe karep ora kesampaian. Nak ngono wong mesti bodoni, saleh lah bodoni. Cuma kadang ora disalahno pangeran, mergo kondisi napa? Kondisi. Sebab itu ilmune pangeran kadang unik. Allah itu ora nyulayani janji. Mergane apa? Mergo Allah itu Al-Khaliq, zat sing nyiptakno. Tak warai ilmune Quran. Jadi ilmune Quran kadang menculak. Kenapa Allah itu gak iso nyulayani janji? Tidak mungkin. Mergo Allah itu Al-Khaliq yang menciptakan. Logikanya gini. Misalnya saya berjanji, saya akan memecahkan gelas ini. Wes, mau pertunjukan, mau memecahkan gelas ini. Harusnya kan gampang, gelas itu sesuatu yang mudah pecah. Apalagi saya membawa palu, mudah sekali memecahkan gelas dengan palu. Waya petak pecahno jebule aku setruk. Utawa gelas itu colong wong sik. Utawa ujug-ujug ono uteng bliung. Sing tukang sulape tiba gelasnya mirip. Pokoke walhasil. Jadi artinya gini. Kuncinya Allah itu dijaya, ra nyulayani janji. Mergo Allah sing iso ngatur. Lah nek manusa niat apik wae kadang ra iso apik, wong ora iso ngatur. Lah itu logikane Quran iku ngoten. Dadi nek cara Quran ditakoki, kena Allah kok pirsa? Ya mergo sing gawe.
Nak manusa gak cara roken tak takut. Kan kowe kok ora nak kitab rupane putih. Lah kula ndek mripat. Manusa iku goblok. Justru ndek mripat tuh mari ra roh nak cara Quran. Tak warai utek bulet. Tapi iki bulet-bulet cerdas. Kowe nganti ra roh mergo nganggo mripat. Jadi kalau bedhe malih. Nah iki misale. Kalep jam iki rupane apa? Jawab. Ayo tengri tengku. Irang kok cek roh. Ya roh, irang. Mergo apa? Mergo roh. Probleme roh iku nak ndekne wis ado utawa trahum, iku terus gak roh. Nak cara Quran gak sing mari roh iku sing gawe. Sing mari roh iku mulane nggone Quran ana ayat ala ya'lamu man khalaqa. Ala ya'lamu ana ta ora roh sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Angger wong sing gawe ya mesti misalnya gini. Saya ini desainer atau insinyur atau tukang batu sing gawe Monas. Terus ning jero Monas iku jerone tak kei emas 1 kilo. Bariku tak lepo tak tutup meneh. Saku saiki wis ning Jogja ning bidukan ditakoki. Gus ning jero menara ning gone Monas ana apa? Kono emas 1 kilo ning kedalaman sekian meter sekian senti. Lah kok roh Gus kowe mbudhut? Lah sing gawe aku. Dadi sing mari roh iku gawe. Mulane Allah ngesnatno ngerti mbek gawe ala ya'lamu man khalaq. Ana ta ora roh sapa sing gawe. Wis ora ning kono lagi jek roh wong sing. Lah nek roh manggo mripat angger ketutupan. Utawa kowe saiki roh tapi kowe ora sing gawe, tak akali. Misale rohen saiki roh. Nak ning jero kitabku iku ana kertas. Terus rohen bener roh. Roh wis mesti ning jero Gus Ba kitabku ana kertas iki. Mundine ra sing ngatur kertas iku tak jupuk, tak bedheki. Ana kertas sing ana goblok tak jupuk iku. Lah masalahe Allah ora bakal kebodhon ngene iku ndekne sing gawe sing nentokno wong liya ora iso nguasai Allah. Dadi sekali ngendikan iku mesti sesuai ngendikane. Lah nek wong janji wae ora mesti kesampaian. Mergo pas sampai nepati janji, pas ada kondisi yang tidak memungkinkan. Makanya ini penting latihan logika Quran. Kowe aja kesuwen dadi wong bodho dadi roh mergo apa? Mergo mripat iku amatir gitu. Sajane roh iku mergo sing enggak. Mulane Quran ngestatno ilmu mek khalqu ala ya'lamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Dadi sing marai ngerti iku sing. Ya dadi mulane ana anekdot iku ya ora tenan, tapi iki tamparan bagi kita semua. Dono profesor terkenal cerdas. Wis apa wae iso. Ditonggo iku ora profesor. Kepengen ngalahno profesor. Takok yo kowe kok iso. Bal iku diceluk. Ya bal bola diceluk. Terus dipemi. Bareng dipeme, mesti sing garing kan sing dhuwur sik, terus diwalik. Bareng diwalik profesor liwat. Ini teorinya gimana, Prof? Bola basah kok kena matahari yang kering kok yang bawah dulu. Pakai profesor bingung. Di teori piye ra iso. Iki ono atmosfer apa, tak ada zat apa kok yang kering yang bawah dulu. Nyerah kira profesor. Tak walik, Prof. Akhirnya sadar. Semua itu teori ini dia kok karepe apa? Mungkin ada kelembapan di atas, di bawah, udaranya kering. Pokoknya karepe apa berteori semua cuma terpraktek. Kredit kandhani, kula walik. Mergo sing gawe. Kowe saiki kepengin anakmu saleh, ya mau kepengin tok. Nek Allah gawe dolim ya kowe muangkel mbek wong fasik. Tapi nek Allah ngersakno wong tobat tapi apa? Iku mulane sirine agama iku tawakal. Sampai nabi sing pun Kanjeng Nabi kekasih pangeran wae donga ya muqallibal qulub sabbit qalbi ati. Sing roh sapa kebengi janji mak bojone harmonis esuk pegatan sing roh sapa? Sing roh sapa? Ane niku ne bab tolak mah ana aja geman megat bojo sing begini dijimak nak maling dadi idahe panjang. Dadi mergo ora ono sing iki penting. Mulane Kanjeng Nabi nate kaya apa senenge Nabi ning Abu Thalib wong pamane sing lindungi. Tapi cara zahir Abu Thalib niku cara zahir dereng iman. Kaya apa gedhinge Nabi mbek Wahsy. Mergo sing mateni ahabban nas ila Rasulillah. Sing mateni Sayyid sinten? Hamzah. Kaya apa? Tapi malah Allah ngekei hidayah sinten? Wahsy. Mane ana ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihi. Ora urusan soal hidayah iku urusan. Ane wong kaya apa saleh tetep kon donga ihdinas siratal mustaqim.
Terus kon ndonga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi napa ala dini. Kowe oleh gedeng wong munafik. Manjane munafik bulet tenan. Tapi pangeran dawuh ngeten. Liyas alas sadiqina an sidqihim wa yu'adzibal munafiqina. Iku ayat insya au yatuba. Kaya apa Allah gedenge wong munafik. Tapi Allah cek ngendikan iso wae aku nyeso munafik. Insya anak pas aku karo. Tapi iso wae au yatuba. Lane kabeh wong alim mesti ngepek. Wong gedhe wong nemen-nemen ra iso. Angger gedhe wong nemen-nemen ra pati ngalim. Mergo ora ana ayat sosial sing Allah gak ngeper mesti ngeper. Ayo wa yu'adzibal munafiqina in sa'a au yatub. Tidak iso wae wong munafik sing mbok gedhi mesti disiksa Allah. Jare sapa ya insya Allah ngersakno, tapi iso wae sing dikersakno to. Ini penting kula atur. Jadi nah kenapa Allah bisa gitu? Karena dia yang menciptakan. Sementara kita menuruti gedeng, sing iso ngatur dunia. Nah terus wong alim-alim gak disikap jelas. Malah dinyem wong Islam-Islam ajaran. Gak tegas. Gimana ini? Masalah sosial gak tegas. Kon tegas piye? Ngene ngajine khatam kira khatam. Dalam banyak hal kita tidak mungkin tegas karena masalah-masalah hati itu piye oleh menegas. Wis saiki seneng aku, sesuk iso wae ora. Somen seneng meneh ora meneh kumat-kumatan. Bengi istighfar nangis, bar isuke wis jelalatan meneh. Bar delok wong wedok wayu istighfar nangis. Lho, bar wiridan malah melite. Lha jari Imam Ghazali wonten cerita ngeten. Beliau termasuk perawi riwayat innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Beliau mengkiaskan innalil ibadati ya tuhyanan katuhyanil mal. Kowe jajal lah wis. Kowe tahajud terus nganti 2 minggu. Poso terus nganti 2 minggu. Sawangane ngongkon wong terus berhak. Mergo kowe iku saleh kono ora saleh. Tapi kadang ana wong ra saleh, iku malah senengane ngitmai wong saleh mergo ngrasa nakal dadi kepengin ngitmai wong saleh. Tapi kena ngrasa saleh kok berhak ngongkon wong liya. Lho jari ibadah nggo pangeran kok saiki mbok melete-meletenan anggere wong bedidang ditingi kok. Jadi makanya ibadah itu punya tuhyanan, punya keangkuhan sendiri. Ilmu juga begitu, punya keangkuhan. Misalnya kok ngeten, kula janjian mbek Ruhin, kula kecelok wong alim gurune. Nak Ruhin nyulayani aku ra wong nyalahno, bocah dikongkon guru kok. Tapi nak kula nyulayani Ruhin, sepurane kan ra sida, mboten napa-napa. Artinya kealiman saya ini mengesahkan aku nyulayani. Janji wong kelakuan kok ngono. Mane innalil ilmi tuhyanan katuhyanil. Ilmu itu punya keangkuhan, punya kelanjutan, koyo lanjute wong sing duwe duwe. Nah, itu mulane wong alim-alim terus do tertutup, jarang ngongkon santrine. Kula mbek alumni ora tau ngatur-ngatur. Mergo kuwatir tuh ya. Kok nak ngatur wong ora nuruti terus tersinggung. Tapi nek ndekne diaturi ra sida mok sepurane jeng yo ra sida aku lara. Beres. Ini kan keangkuhan. Ibadah ya sama. Jajal kowe nak ra khutbah kan biasa turu. Jajal kowe sing khotib. Gak ngregani wong ana khutbah turu. Lah wingi kowe pas posisi mustama' ya kok turu. Kelakuan kok ngono. Nah, makanya apa innalil mali tuhyanan katuhyanil mal. Innalil ilmi tuhyanan katuhyan. Mane terus Allah supaya kawulane sing saleh-saleh ora sombong diajak, termasuk diajak sak Rasulullah mawon gak dikai otoritas memberi napa hidayah. Mau nunjukno. Iku ana wong disayang Nabi cara zahir Abu Thalib niku mboten mukmin. Meskipun kita sebagai orang yang mahabbah keluarga Rasulullah, kita darani Abu Thalib ku mata alal iman. Cuma cara hukum zahir dihukumi tidak napa mukmin, tapi hukum hakikat hukumnya mukmin karena dia tasdik, cuma tidak melafadzkan. Padahal iman itu mujarradul tasdik. Kalau baleni malih masalah Abu Thalib ben sampean gak salah paham. Abu Thalib itu kan pernah bersyair begini, walaqad alim tu bi anna dina Muhammadin min khairil adyan. Saat terusnya terus laulal malamatu au matu Quraisyin. Andai kan saya tidak takut dikritik orang Quraisy, tentu saya akan ikrar karena Muhammad itu Rasul. Terus ulama khilaf, apakah iman itu wajib melafadzkan 2 syahadat? Apa 2 syahadat ini hanya untuk al-ijra' lil ahkam ad-dunya? Kalau iman mujarradut tasdik, orang enggak melafadzkan syahadat pun kalau hatinya tasdik ya jenenge iman. Cuma karena dia enggak melafadzkan syahadat secara zahir kita perlakukan sebagai orang kafir. Artinya kalau mati ya dikubur di makamnya non-muslim. Paham ya? Jadi pelafatan syahadat itu hanya untuk menjalankan hukum dunia. Juga sebaliknya orang munafik hatinya kan tidak iman, tapi dia melafadzkan 2
syahadat. Berarti kalau mati ya kita pendem, kita sholati. Tapi hakikat dia indah Allah tidak mukmin. Ini sudah masalah-masalah yang butuh detail. Ya. Tapi saya baca di kitab-kitab memang seperti itu. Tapi kita ngomong saja secara dohir Abu Thalib itu tidak mukmin. Sing dadi asbabun nuzul ayat innaka la tahdi man ahbabta. Tapi Wahsy sing digedhingi Nabi mergo ngapunduti Said Hamzah menjadi mukmin. Sono ayat laisa laka minal amri napa? Iku ora urusan Muhammad. Soal wong tak kei tobat utawa tak siksa. Mari kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula aja kulino men vonis-vonis. Yen ora cocok wong wis biasa miso wae jancuk kakeane iku luwih ringan. Sementing gak dadi udun. Timbang ngecap iki kafir iki gak usah. Kok nak miso kan wis biasa, siji kowe ya ora nabi wae ya pantes wae. Nomor loro kita ya adate wong belah wae pisah-pisah. Teng daerah kula Panturan niku miso niku mboten F. Karo kancane akrab ora tau ketemu kakeane lagi ketok. Jadi kok wiridan. Lah wong sampe kancane akrab ora tau ketemu misan kakeane lagi apa? Gitu. Sing dicek urip takon, dicek. Wong meneh daerah Jawa Timur. Malah parah men. Ketemu kancane takoki, "Anak piro?" Wis ora usum takok anak piro. Saiki takok bojomu piro. Ku padha kajine, padha kiyaine. Kayak itu kan cangkem-cangkem ngeten iki kan kultur mawon, napa? Napa kultur? Jadi wong belah ku iso iku gak bukti gedeng, pancen wis wiridane ngoten niku. Itu kan tapi nak ngecap ini terkait agama. Saiki biasa wong ngecap wong bid'ah iku nentang Kanjeng Nabi. Sing niat nentang Kanjeng Nabi ku sapa? Wong ora nglakoni sunah Nabi ora niat tentang Nabi. Ya wis pancen ngono. Kaya saiki kowe nyulayani janji. Terus niat tentang Nabi. Kowe ora jenggoten niat tentang Nabi. Kowe ora cingkrang niat ora ono niat tentang ya ora roh wae. Jadi jarang perilaku orang mukmin itu diniati tentang apa? Kanjeng Nabi. Nek salah ya salah wae diakoni. Robbana dzalamna apa? Jadi kalau baleni malih ya, dadi sing diarani kalimat wa niku pondok kodare pangeran. Utawa ilmune pangeran sing al-muhit, sing ngliputi kabeh mulai langit bumi digawe nganti ila yaumil kiamah, nganti ilama la nihayatallah. Iku sawise kiamat. Misale wong ning neraka iku Allah ya roh datane. Kapan iku dintas, ana sing ra dintas, ana sing lawas-lawas. Lha iku umpama maklumate Allah iku ditulis nganggo segara dadi pitu, dadi mangsi, iku manafidat kalimat. Dadi niki wis amalane terus wonten wiridan wae kados sing kula ulangno sampeyan alhamdulillah bil almizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal aras. Terus Kanjeng Nabi ngendikan subhanallah bihamdi adadana wa khalqihi. Misale Allah itu maha suci sejumlah makhluk yang Dia ciptakan. Waridho nafsihi. Kenapa ada adada khalqi? Misalnya begini. Orang itu mesti ngeluh, kena apa sih ning donya kok ana tumo. Ana ketombe. Umpama ora ana ketombe kan penak. Tapi saiki Allah nggawe ketombe ngrezekeni wong piro? Ana pabrik sampo, nampung karyawan piro wae. Ana artis wayu ngiklanno sampo wis dadi dhuwit. Ribuan karyawan bekerja nopo sampo. Toko-toko jual sampo. Iku mau barokah Allah nggawe. Barokah kok agak ketumpi. Barokah kira usah takok pangeran nak gawe mesti akeh gunane. Wis mong. Terus kowe luwih seneng sumur timbang WC ora iso. Sumur nggon bersih. Tapi cara ngono anggar gede sumure gede pecerene. Lah misale ana sumur ana peceren terus ya oleh nganggo. Tapi nek peceren wajib mbok gedhinge terus kabeh adus peceren mergo ana hikmah. Ya ora usah ngono. Tapi nek ana sumur aja kok anti peceren. Lah sisane mbok buak ning kira-kira perjalanan hak ambek batil di mata Allah seperti itu. Yo serasa mbok jero-jero. Nah takoki sumur piye? Suci. Peceren piye? Hukume najis. Nak ngono nak najis ora usah ana barang najis, terus ora usah peceren. Kowe iso jawab pertanyaan. Iku latihan ilmu hakikat. Tapi ke hakikat terus ya syarat. Gendeng. Ya biasa wae takok. Peceren hukume piye? Najis. Nah najis piye wajib diduwi, mosok ape turu ning peceren. Tapi takoki peceren penting ora yo penting wong sumur kok ora ana. Lah terus piye? Ya ora piye, wis mulai dhisik ya mulai jerok-jerok. Seneng kok takok sing ora penting. Ya kula niku lah maklumate pangeran ngoten. Mulane kados mazhab ahli sunnah wal jamaah kabeh ning donya iku kersane Allah. Kira usah takok kena apa gawe maksiat. Pangeran kok takoki, wis ora tambah takok. Kowe cangkeman iku wis nglama. Takok tok iku wis nglama.
Pangeran kok kok. Kadang pangeran ngendikan la yusalu amma yafalu wa hum bisa. Itu contoh paling gampang ya, kulon nyontokno berkali-kali. Ini karena urusan iman nih. Sampean harus seperti saya dalam hal iman karena ini yang ada sanadnya. Saya punya rumah, saya punya rumah. Kemudian di rumah itu saya desain ruang tamu. Ada sofa, ada AC. Paribasane ana telek cecek cebek tak resi karena ini ruang tamu. Semuanya steril bagus. Terus di belakang saya bikin MCK ada macam-macam. Yang ngisingi ning kono, nguyah ning kono, nek ana klambi kotor bak ya ning kono. Ya sudah nasibnya dia ya sambat tenan, padha-padha tanah. Ya wah nasib tanah ning arep disaponi terus nasibku amen dienggo buak-buakan taek WC macam-macam. Oke, itu yang punya saya. Terus suwe-suwe kamar tamu iku mlete. Oh, mulya aku diresiki terus. Kowe iku apa? Terus aku sing di omah ngrubah. Dhisik omahku madhep ngalor tak rubah madhep itu. Sing WC tak dadekno ruang tamu. Sing ruang tamu tak dadekno WC. Aku dolim ta ora nguwekku. Gak jawab, aku dolim ta ora omahku dhewe. Mboten. Nah kira-kira seperti itu Allah yafalu mayasa. Sing saleh didadekno dolim ning akhir hayate, sing dolim didadekno saleh ning akhir hayate. Mulane berhubung kita tidak yang menciptakan, kita mau karep tok kepengin husnul khotimah. Tapi ra iso nentokno. Mulane kon donga ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dini. Kira iso ngandalno saleh. Salehmu modal opo? Mulane latihan ikhlas. Mulane kula mulang ya mulang ae. Kon ngatur sampean rawani. Iso wae sampean luwih mulya timbang. Meskipun kemungkinannya bono boras pokoknya ngono. Gue meten-meten ben kula ora ujug, iso wae sampean luwih afdal timbang. Wis ngono ben ra ujug. Sajato ning ati kula yo tenan to ora wis pokoke. Pokoke gue ngilangi ujug wis fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bimanit taqwa. Wong ora usah sok suci, sok bersih. Allah piyambak sing paling pirsa ndi sing paling. Makanya kalau bolak-balik ceritanya, ada wali itu sholat di sof awal terus. Kalau kita ditanya, sof paling baik ke sof mana? Ya sof awal. Ketika si wali tadi merasa jadi wali karena selalu sholat di sof awal, pengiran dijawab. Sing jadi wali menang, ono sing sof paling gurih. Nak sholat itu paling gurih, cek ini gurih pager. Terus ditanya, kenapa itu jadi wali? Ini tak kok, kok bisa jadi wali nak sholat gurih pager? Aku iku isin. Susah aku akeh kok sholat kok ngarep, kaya wong bersih wae. Dadi barokah tawaduk iku dekne. Aku udah tiru lho. Nak kowe takoki cara syariat, sholat paling afdal ya paling. Tapi nak takok, cek pede nek kok ora didosa wae sowan kok. Karena kalau kok guri kok tarik sholat imamin dedek nak kono iku para-para iku. Ya nak ngalim sunatane sholat yo guri. Mergo imame mari runtusan. Paham ya nek iku fitone hukume niku. Jadi tidak mesti. Abu Yazid Al-Bustami wak terkenal sampai orang Jawa kayak jadi Bustami. Itu dia itu tahajud terus. Sampai dia itu merasa orang paling top. Terus dia pangeran dealing hatif suara tambah. Ini ada di kitab Al-Fawaid Al-Mustarak karangan Habib Zain bin Smith yang disadur Habib Ali Hasan Baharun. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami iki kena mbok tiru. Kula lah nggih niru niki. Iki janut kula. Tapi ana takdire. Ya Aba Yazid, kowe salat aku terus iku perkara wedi aku. Dadi aku iku anggap apa? Saking wedimu tak siksa terus salat terus istighfar terus. Lah sing afdal koyo kula sinten? Ya sing turu iku. Kok saged? Ndekne nganggep aku apian, mulane ditinggal turu. Lah aku yang nganggep aku iku amen nyala-nyala neliti. Mulane iki wedi aku terus salat terus. Nah iku gak nganggep aku iku apian, mulane terus ditinggal. Dadi kowe mbek iku padha. Lah aku iku makome sing iku sing enggak iku. Dadi kowe aja niru aku, Pak. Kowe amuk niru-nirunan, plagiat. Nah kula asli ro kitabe. Dadi ini. Mulane kula niku jarang tahajud. Iku ono ilmu. Aku jarang tahajud ora ono ilmune, ono ndableke. Anjen ora duwe ilmu, ndablek terus ora tahajud. Beda. Tak baleni malah ya aku ora tahajud iku ono ilmu. Nah sampean gak ono ndableke terus gak aku kriminal. Jadi orang beribadah itu misalnya ibadah terus, kadang-kadang ngerasa Allah itu detail kayak polisi, kayak KPK, kayak repot. Makanya kadang ibadah sing wajib-wajib, wiling-wilingan Allah itu Rahman. Tapi kayak kadang-kadang ibadah sunnah, enak menawa nambeli wajib sing babak dulu. Tapi aja terus. Iku para wali-wali Allah. Nak golabat alaihi haibah, nak lagi eling haibah pangeran salat terus, ibadah terus.
Tapi nak eling jamalullah rafatullah ninggal ibadah sunnah. Wiling ini kan Allah iku api. Lan ono wali atfal. Dadi wali ono wali autat, wali aktab, ono wali napa? Atfal. Atfal wali sing kok cah cilik. Dadi nganggep pangeran wapian koyo wong tuane. Cah cilik adolanan. Gak tau mikir masa, mulai mangan. Berkelabi rusuh, adus, gak kok bar wis. Pokoknya ora mikir. Nek ku wali atfal, soalnya ning donya udah ora mikir, ngono pangeran apian tak pikir bareng. Mulai dhisik sing ngarep donya ya pangeran, sing ngurusi donya pangeran, tak tinggal turu wong ora sing ngurusi kok repot. Iku wali atfal. Tapi kue daftar ra iso, caci cilik seneng rondo. Ra iso. Daftar wali atfal ra iso, caci cilik seneng duwe. Jadi kena wali atfal tenan syaratnya aja seneng rondo, aja seneng duwe, aja seneng pangkat. Wis manjat tok kaya pangeran. Wong caci cilik. Tapi kue daftar wali atfal raiso, caci cilik jelalatan, rawong ayu kan rawuh lah caci cilik kok. Apa daftar wali autat patok ibu, iku sak kedepan ora tau eling liyane Allah, lambar mlebu. Wali aktab, wali kutub, syaratnya hafal Quran, hafal hadis, mujtahid, ora tau mangan riba, wis ra mlebu meneh. Mlebu apa? Wis ora usah daftar. Pokoknya Gus Warga itu bifadillah, pokoknya Gus Warga aman ya. Jadi kalau suwon pokoknya latihan, jadi ilmu Quran itu benten di ilmu manusia. Jadi nak cara Quran, uang itu ranyulayani janji, itu mergo kuwasa. Tapi nak manusia kepengen nepati wae kadang ra kuwasa, jadi ini ora tetep. Eling-eling. Jadi Allah niku mulane dari Imam Ghazali, kita ini fa'il ning gone Quran. Misale isnadul ilmi ilal khalqi mau ala ya alamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa. Dadi sing marai ngerti iku kowe sing gawe. Saiki kowe gawe desain bangunan wis tingkat 5 lah. Ngisor mbok tanam misale pralon, mbok tanam ini apa sirkulasi udara. Saiki kowe ora ora lah ya jek ora wong kowe sing gawe. Padahal mripatem wis ora. Tapi kita tetap roh, nah di gedung ini pralonnya di sini, yang saluran air di sini. Padahal mata kamu sudah tidak tahu, tapi kamu masih tahu karena Anda yang menciptakan. Saiki Allah sing gawe jantungem, sing gawe nafasem, sing gawe oksigen, tentu Allah tahu terus karena yang nah kita kan pemakai tapi tidak. Itu. Nah, bagaimana mungkin ilmunya Allah Taala yang seluas itu kemudian bisa cukup ditulis mafil ardi min sajaratin apa? Mau ditulis tetap manafidat kalimat. Pun kalau terus nol. Mahal kukum. Inna wa satuna wa azizun dat sing menangan layu sisi orang ngapus nabi ngawa pasyaun perkara hakimun dat sing bijak. Layak rujuk ora bakal metu pasyaun perkara an ilmihi sang ilmu ta'ala wa hikmati lan hikmah Allah Ta'ala. Ma khalqukum wala ba'sukum illa kanafsin wahidah. Ma khalqukum ora ana utawi gawe sira kabeh wala ba'sukum lan ora ana utawi nangekno sira kabeh sangka kubur, ora ana kabeh iku illa kanafsin kecuali padha karo Allah mau nangekno awak-awakan wahidatin kang siji. Allah gawe wong sak donya yo padha karo gawe wong siji. Gawe wong siji mek wong sak donya yo padha wae. Khalqan apane penciptaane wa ba'salan kebangkitane. Mergo li annahu karo sak temne khalqu iku mau bi kalimatikun kelawan kalimat kun yo fayakunu mongko ana apa ikilah kabeh. Kabeh sing dikersakno Allah dadi. Dadi ora ana bedane wong gawe donya tikel 7, cek tikel 2, cek mok sitok-tok kabeh kalimate kun ngene apa fayakun. Dadi kowe ora iso terus mikir apa gawe wong ribuan nak luwih kangilan timbang gawe wong sitok iku ora kowe. Lah pangeran yo padha. Malah kalau menurut saya begini, teori gampangnya begini, kalau latih, sampai tak latih caranya iman yang benar, ya harus dilatih. Memang iman yang benar itu harus dilatih. Sama saya kita bedai. Manusia kabeh sebenarnya kita kan mukmin ya, tentu kita mukmin. Mukmin itu maknanya yo iman yang kekuasaan Allah. Senajan toh kita semua harus mlebu swarga. Gak penting mlebu swarga. Sementing mukmin sih. Mlebu swarga itu gampang, fadhole pangeran. Jadi ra perlu mbok siapno ngamal sing napa serius. Gampang mlebu swarga gampang, fadhole pangeran. Karo dene mbahmu wis ning swarga Nabi Adam. Mau paling gampang mlebu swarga gampang, tapi mukmin itu ini latihannya sahabat Abdul bin Mas'ud. Yang penting kamu iman dulu. Misalnya sampean saya kita bedhe. Manusia semua itu nanti kan dibangkitkan di mahsyar. Itu berapa miliar kira-kira? Anggap saja 1 miliar.
Oke, 1 miliar dibangkitkan lagi. Itu gampang nggak bagi Allah? Kan gampang. Saya itu berkali-kali ya, istikharah. Nak cara aku podo-podo kangelan pangeran pas gawe Nabi Adam. Umpama pangeran kangelan podo-podo kangelan pas gawe Nabi. Bayangkan Nabi Adam itu satu manusia, di situ ada embrio atau ada sperma yang nanti itu bisa digandakan sampai sekian miliar, ditaruh di satu orang, yaitu yang bernama siapa? Adam. Lo yang gak desain orang yang nanti jadi indukan sekian miliar orang yang akan datang kemudian. Ini kok luwe angel. Iku apa? Iso. Jadi koyo kue kabeh iki dhisik yo ana ning manine Nabi Adam. Terus digawe sak cadangane. Lho kok angel lho. Iku wae apa iso? Mulane delok kudrat Allah taala iku delok ning manusa. Balil insanu ala nafsihi basira. Sebagian ayat wa fi anfusikum afala tubsir. Coba kita yang seorang bapak saja sok ben turunane Ruhin piro. Padahal dia ora kepengin ngerti-ngerti turunane apa. Mergo di geger kita, napa dhuwur ya apa? Di punggung kita ini ada sperma turunan kita ilah yaumil. Iku wis digawe saiki mbek pengen. Lha iku gandakno niku terus piye wis ditakok saiki. Terus ngature iku piye supaya ora kering, ora gabuk. Ada yang dihentikan, yaitu misalnya hakim, berarti dihentikan di situ. Wajh alumayyasyaun apa? Hakim. Sekarang populasi manusia seluruh dunia itu kan indukannya dulu Nabi Adam. Berarti semua spermane, semua bahannya itu ditampung ning sinten? Nabi Adam. Luar. Lah nek Nabi Adam digawe gagal, yo gagal kabeh mung iki. Lah mulane Allah niku wa id akhadha rabbuka mim bani napa Adam min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Makanya wong ngaji be ulama ben. Makanya ketika sperma ini ada di Nabi Adam, Allah wis saged ngendikan. Jong-jong kowe sok ben iku dadi dzurriyyah Adam. Kowe ngakoni gak anakku pangeran alas tu birok bikum. Terus qalu bala. Iki disebut ning alam dzar. Jadi manusia di alam dzar iku wis nyekseni nak pangeran iku Allah. Bareng digawe tenan roh ramene donya kadang terus ingkar. Padahal zaman yang alam dzar niku iman. Terus kowe pun protes. Alam dzar tuh khayal piye? Manusa sing saiki ana iku tentu wujude materine wis ana zaman dititipno ning gegere sinten? Nabi Adam. Gak mungkin wujud sing saiki kok tanpa materi. Lah wujud iku dititipno sapa bapake? Bapake dititipno sapa? Bapake meneh sampai sinten Nabi Adam. Mulane ana wa id akhadha rabbuka mim bani adama min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Alastu birabbikum qalu bala. Jadi makanya kesaksian kita sekarang la ilaha illallah itu sakjane kesaksian yang kita pernah katakan zaman kita di biat Allah ning alam napa dzar. Ora usah takok kok saged. Ya iso wae mulane wong tau dadi wali, tau mukasyafah kok terus kowe ro. Nek ora ro ya saiki percaya sih, penting percaya sih. Ora ro kecangkeman. Ya mungkin sekali karena wujud kita yang sekarang wujud yang kesekian kali. Mergo materi kita sudah dibikin dititipno ning sinten? Nabi sinten? Apa meneh wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau punya nur yang bahkan sebelum Nabi sinten ada. Nah, itu malah spesial ya, itu tentu spesial sekali sehingga saking spesial nur itu Nabi Adam digawe wis tawassul ke Nur Muhammad. Tapi kita yang umum-umum saja pasti wujud kita ini ada materinya dan materinya itu dititipkan Nabi Adam. Berarti di punggung Nabi Adam ada berapa miliar orang? Karena mulai Nabi Adam ila yaumil qiyamah itu semua materinya dititipkan Nabi Adam. Makanya pertama Nabi Adam dibikin, itu Allah wis membeat dzurriyyahnya. Itu disebut apa? Wa akhadha rabbuka mim bani Adam apa? Min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Terus Allah takok, alastu birabbikum. Kamu ngaku enggak kalau saya Tuhan kamu? Qalu dalam pun Gusti kula ekro. Mulane terus ana riwayat nak kowe maca selawat ya fil awalin wal akhirin. Kowe maca la ilaha illallah fil awalin wal akhirin. Karena semua kebaikan kita itu ya ada di zaman dulu. Ayo mulane kudu roh, mulane terus kiai-kiai nglatih ono zaman azali, zaman kuno ni kuno jong kowe wis ditakdir ngene-ngene.
Cuma tanjizi hadis ya pelaksanaane saiki, tapi dhisik wis ana jenenge alam soluhi qadim. Soluhi qadim gamane zaman azab. Saiki wong diskusi ngono wis ra usah. Iki wong kabeh modern, tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Lah nek mbok kongkon barang lha apa masa lalu wis ketinggalan goblok ngono kok usah dokter ngomong ngono ya. Tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Masa lalu mesti ketinggalan lah apa kok ngomong. Wong ngomong ngono banggane ra karuan. Lah masa lalu mesti ketinggalan to. Rasa mbok kongkon ya wis aneh-aneh. Gedeman kok. Tapi ngono yo ketok pinter ngomong ngono. Kula ora tertarik ngurus. Tapi kowe yo mantuk-mantuk iki. Sepeda goblok geger. Tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Masa lalu kok tinggal kongkon ninggal cek ora ninggal ya wis. Ketinggalan aneh-aneh. Iki cuma melu kula. Ngene nggo guyon mawon. Kula kadang engkar. Ora bakas akhirat terus darani pinter. Sebakas akhirat darani goblok kaya jere gak nyata. Gak nyata tapi repot sama akhir. Tapi wis rame-rame itu wis ben ngono. Ben mati kabeh udah mati. Terus Sidina Ali Subhan mati cocokan si swarga sapa. Mulai kowe sing mleten rokok pisan wae. Ane ke donga, pokoke donga teng pangeran anak ning neraka iku jejer wong kafir. Wong kafir iku kecangkeman. Nah, nganti wong kafir yang menang neraka terus. Niku mun hadis sahih semua tafsir. Di jengben iku ana wong mukmin dosane akeh. Mlebu neraka. Mlebu neraka jejer wong kafir. Wong kafir iki cek kecangkeman. Pokoke ke donga muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Ma afna angka iman. Kalau kowe jare iman kok ternyata mlebu neraka. Jebule ora ana gunane. Iman, pangeran gak tri. Ora iso, wong iman kok padha mek kowe kafir ra iso. La ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Tapi nek wong kafir iku gak ngenyak gen dibaro. Mane sampeyan jawel ki nangnya aku lho, pucuk ora nang. Lah iku sing disebut rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Terus wong-wong kafir sing ning neraka iku kepengin dadi muslim. Mergo muslim dosa akeh kaya apa, akhire dintas mlebu swarga. Lah pas iku wong kafir kepengin dadi wong mukmin. Lah wong mukmine dintas mergo Allah tersinggung, wong mukmin dipadakno wong kafir. Ane kowe kudu jejer wong kafir sing ngenyek wong mukmin. Nah nganti wong kafir yang meneng ae ya Allah ora tersinggung. Mulane ndonga wong kafire kecangkeman. Cangkeman ngomentari kowe ternyata imane ora ono pasti kok Allah tersinggung. Wong mukmin kok dipadakno wong napa? Kafir. Mane terus teng hadis qudsi Allah dawuh la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzababi. Aku ora bakal gawe wong sing ikhlas nyekseni nek aku pangeran, tak padakno mbek wong sing ngorono aku. Terus adkhiluhumul jannata bi rahmati. Pun kula terusno. Inna wa sa'tamna Allah iku sami undat sing midhanget yasma'u sing midhanget sapa wa ta'ala kula masmu'in saben barang-barang sing iso dirungokno. Basirun turudat sing mirsani yusiru tegese mirsani sapa wa ta'ala kulamu soren ing sakabehane barang sing iso dipirsani. La yasghuluhu ana sing maca la yusiru sami. Ora nyibuno ing apa sewen perkara ansen sange perkara liya. Alam tarono tarangan-angan sira ta alam tek sira ngerti sira ya mukhotoban sapa wae sing kena dikhitobi. Ana wae satune wa ta'ala yuliju nglebono sapa wa ta'ala idkhilu tek sing nglebono sapa wa ta'ala alaila ing bengi finahar ing dalem wekturina. Wa yujulan nglebono sapa ta'ala anhara ing rino yudkhiluhu sing nglebono sapa Allah ing nar fil lail. Fa azitu mongko dadi tambah pukulan saben-saben suci minggu masanging laili lan nahar bima klan perkara nakaso kang dadi kurang apa mam nal akhori sanging liya. Kados sakniki ini kan wektune bu. Sakniki rino begini suwe iki, sisa iki. Suwe rino iki. Sakniki kan mundur sedanten. Pokoknya angger rinane suwi berarti begini dikurangi, angger begini suwi berarti rinane dikurangi. Tapi neng beberapa daerah nggih wonten sing rino nganti 3 wulan. Kados teng Denmark itu ada masa rino itu 3 wulan. Nah tengene kutub berbulan-bulan malam. Roh srengenge wis taun ping pira. Lah itu kabeh wis kersane apa wis diatur sedemikian rupa. Wa sakhara lan ngatur sapa wa taala asam saing srengenge wal qamar lan rembulan. Kulun te saben-saben suci min umam nasam wal qamar ya jri kulum apa kulun fi falaki dalam garis edare kulin ila ajalin tumeka maring batas musaman kang dintentono. Wa ta'ala jalul musamma yaumul kiamat dina kiamat. Wa anna wa lan satana wa ta'ala bimakan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh khabirun dat sing pirsa. Kena apa dalika bi anna wa wal haq. Dalika te mengkono-mengkono kabeh dalikal mazkur.
Tegese uti mengkono-mengkono barang kang kasebut iku mergo bi ana wa kalan satune Allah taala wa ya wa al haqqu dzat sing nyata. Asab itu tegese zat sing bener-bener wujud, sing bener-bener nyata. Wa ana walan satune perkara yatuna kang ngajak kang nyembah sapa ngakeh utawa tatuna biya iklan ya wa ta ilan tak tatuna. Ya budu nanti sing nyembah sapa ngakeh min duni sanging liyane Allah iku al batil barang sing batil. Manane batil tegese azza iku tegese barang sing ilang. Barang-barang liyane Allah taala sing mbok duk-dukno mesti ilang. Maksudnya berhala-berhala niku utawa sesembahan liyane Allah mesti ilang. Ilang manane ra ono gunane. Wa nawalan satuna wa ta'ala wa ya Allah wa ala liudat sing agung. Ala khalqi ing atase ngalahno makhluk Allah bil qahri lan maksa. Wong mlete kaya apa ya mati, mlete kaya apa ya lara. Mergo Allah iku sing alidat sing iso maksa kawulane kalah mbek dhaife. Al kabiru dodar sing agung ya lazimu sedat sing agung. Alam tarono tora ngenangen sira anal fulka sak temene prau. Mulane jog ngaji kula jenengan kudu iman ibadah paling apik ku mikir. Mergo Quran sering ngendikan alam ta'lam alam taro. Wis napa alam ta'lam alam taro. Ana ta kowe ora mikir. Mane kados wingi kowe maca la ilaha illallah ping 1000, ambek maca ping pindho tapi ngerti maknane ya dhuwur ping pindho sing roh maknane. Piye-piye tentang kalimatul haq dikawiti ayat fa'lam nggih fa'lam ngerti yo sira. Yo ngerti kados wingi sing kula terangno. Kowe iku ngerti swarga digawe mergo bagi sing menerima la ilaha illallah. Neraka digawe kanggo sing anti la ilaha illallah. Donya digawe kanggo persemian kalimat la ilaha illallah. Iku jenenge nganti ngerti. Nah, tapi nek kowe mau nglafadzno tok ijazah ping 1000 kudu waca ping 1000. Orang maca 500 wis blenger rencah terusno ta ora. Muridan kok ngeluh. Terusno ta ora. Tapi ra tak terusno ijazah 1000 tak terusno kok wis kes atok loro lah tapi ikhlas. Lah bangkune loro kok ora ikhlas. Ngomong sithik wae kok gak. Tapi kula suwun sementing alam ta'lam alam taro. Nggih, pokoke latih kabeh ibadah iku ana mikir. Ya kabeh ibadah iku ana napa? Mikir uga gampil, ngerti latih uga. Ya misale wae kados cerita Zamakhsyari iku ulama sing berkeyakinan wong iku yakhluqu af'ala nafsi. Wong iku iso gawe prilakune dhewe. Tapi nak cara ahli sunnah, wong iku kabeh dipaksa pengiran. Akhirnya Zamakhsyari itu, alasannya Zamakhsyari, nak wong iku kabeh terserah Allah, berarti maksiat ya terserah Allah. Nak ngono, Allah nyiksa maksiat itu dolim, kersa-kersane dia disiksa-siksa. Pikirannya Zamakhsyari. Suwe-suwe ini masyhur, ana anak wong alim, ya rada bulet, tapi bulete wong alim. Singkat cerita anaknya dirabekno mbek Zamakhsyari. Wayu anak Zamakhsyari seneng ae entuk wong ayu. Bareng malam pengantin berjima, terus pokoknya asik berbulan madu. Bojone muni ngene, "Mas enak, Mas." "Ya enak." "Ijek kepengin." "Ya ijek kepengin wong enak." "Ayo Mas baleni." "Wis ora iso." Jare wong iso nekan nglakoni karepe dhewe. Terus wong Zamakhsyari nak ngono wong karep ora mesti iso nglakok. Terus tobat. Jadi wong ayu iso nobatno wong alim. Dari ngono kok ngenteni ra kelar baleni. Paham Imam Zamakhsyari ku tobat iku perkara kelon ra iso baleni. Wong alime ngono ngarang kitab Kasyaf ku kalah ya mbek wong ayu. Mulane wis ra usah engkar wis biasa wae kalah mbek wong ayu. Wis bojo elek kok kalah lha kuwi innalillah. Kalah mbek wong ayu wis kunane kuwi. Zamakhsyari sapa sing ora roh tafsir nopo? Zamakhsyari kabeh tafsir nopo kitab nopo? Kasyaf. Karangane sinten? Imam Zamakhsyari. Tapi pincang ketukaran di ulama dipasutno pincang. Imam Zamakhsyari itu pincang, valid. Imam Zamakhsyari tahu di pikiran ini. Nabi Muhammad mbek Jibril dari dia afdal Jibril. Pikirannya Zamakhsyari. Alasannya Allah muji Jibril itu innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin muta'in sama amin. Jadi Quran itu diwahyukan oleh Rasul innahu laqaulu rasulin karim. Keren kan rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin muta'in sama amin. Sama itu ning kono-kono panggonan. Jibril adalah orang yang di mana-mana ditaklui, di mana-mana ditakuti. Oh keren, sifatnya Jibril itu keren. Berhubung sifatnya Jibril itu keren, sifat itu enggak ada di Muhammad. Mulane afdal Jibril. Musa debatnya itu wali. Oh bocah kok elek. Pincang tuh. Lha maksudnya untuk ngomong pincang ngono kan ora kritik kowe gak pincang. Lah terus Imam Mari gak terima lah Mas. Terus cara kowe ku piye? Lah iya tetep afdal Nabi Muhammad. Lah kok iso piye wong Jibril sifate kerene ngono. Lah iya wong kerene ngono wae trimo dadi utusan.
Mau kon ngurusi Nabi Muhammad. Saiki utusan mek sing diurusi ku keren di. Meneng terus sinten? Sama saya. Ya Jibril keren ngono iku trimo ku. Utusan ora maksud. Sing maksud itu Kanjeng Nabi. Iya, mulane cara pikirane ahli sunnah iku justru Jibril disifati ngono nunjukno kerene Kanjeng Nabi wong utusane wae sing ngurusi wae panitiane lah gamane cara cangkem elek. Panitiane wis sekeren itu. Mane ngaji. Enggak ngaji yo terus kowe dadi koyo sama sekali. Tobaté ngenteni kelon ra iso baleni. Lha niku tenan kitab-kitab tobat zaman sehari bantah-bantahan niku ora mandi perkara dekne berkeyakinan annal abda yakhluqu af'alan apa nafsi. Kalae mergo kelon enak ngayu. Bareng wis seneng Mas seneng. Kepengin wali yo kepengin. Ayo ta Mas jare wong iso nentokno kepinginan. Ayo baleni ora iso ora kuat. Jare anggere wong iso nglakoni karepe wah semjebule digambar tobat ya. Jadi tobat no wong ayu. Ya, alam taro ini sudah apa? Alam taro wong ben mikir. Dadi wa khuliqal insanu dhaifa. Kuwi iso iman nek sause napa? Sause napa? Mikir. Ada kata teng Quran alam taro alam napa? Makanya kula suwun nggih iman kok sampean iman nggih kabeh ning dunya kersane Allah. Tapi Allah ngutus gedeng maksiat. Ya kita gedeng maksiat. Piye Allah ngutus gedeng maksiat. Tapi kowe kudu yakin nek maksiat ya kersane Allah. Lah terus logikane piye? Lah kowe kadang takok logika ya. Kowe ku sapa akeh takok. Ngerwayo mangan tak wis. Iku tugale kula ditonggo iki kisah nyata kanca kula SD. Angger kok nyapu wong tuane ra gelem. Mak kok nyapu barang kok ya rusuh meneh. Iku waktu galeng ini, lah anak gue nuruti protes ngono. Lah kowe ada mangan wong kok dadi tahe. Ora usah mangan biar ora usah ngising. Apa gunane mangan akhire dadi tahe. Kowe kok ora takok ngono. Paham? Nak kepentingan dhewe ora tau kecangkeman bareng hukum tauhid ada kecangkeman. Oh, banyak jatahan rokok. Mulane jare Kanjeng Nabi dawuh Nabi innama ahlakal ladzina min qablikum mergo kasratu masa ini. Di antara penyebab mlebu neraka kakean apa? Takok. Mulane bener sampean ngaji rasa takok. Takok mangan rokok. Kok kadang takok itu wis bulet. Agama itu mau diprotes. Tapi nak takoke mergo ora roh ya ora apa-apa. Tapi bangkune wis do ketunan go jalalen ra roh. Alor ngidul go jalalen. Tapi kalau kandhani nggih takok itu seringnya itu menohok. Masyhur kan ada ulama Mu'tazilah debat sama ulama ahli sunnah. Ini terus tak dudono ceritane. Ini ada di kitab Ummul Barohin juga ada di kitab Jami' Ushulil Auliya yang dipakai ngaji Habib Lutfi. Habib Lutfi kalau ngaji itu kan master kitabnya kan Jami' Ushulil Auliya. Saya punya kitab itu dan sering saya pelajari. Itu kitab Qadiriyah Naqsabandiyah Khalidiyah. Itu masternya itu namanya kitab apa? Jami' Ushulil Auliya. Itu ada perdebatan begini, kata ulama Mu'tazilah. Jika maksiat itu kehendaknya Allah, maka berarti Allah itu zalim karena menyiksa sesuatu yang kehendaknya sendiri. Terjadi ulama ahli sunnah gak jawab. Nak maksiat itu ora kersane Allah dan kemudian terjadi banyak di alam raya ini. Idzan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak terjadi hal yang di luar kendali Allah. Nah, kalau Allah jadi raja ora sempurna karena terjadi di alam raya sesuatu yang di luar kendalinya. Lagi pula maksiat lebih banyak ketimbang taat. Berarti setan skornya lebih baik karena menang terus. Terus jare Mu'tazilah, pokoknya ngono, jare ahli sunnah ya pokoknya ngono, pokok-pokokan. Nah, terus ahli sunnah tanya gini, kalau kenyataan maksiat itu banyak di dunia, kemudian apakah Allah tersiksa karena melihat maksiat itu? Jare Mu'tazilah ya tidak tersiksa, karena Allah tuh mampu menyiksa mereka. Terus lalu Allah melihat maksiat banyak itu terpaksa apa enggak? Apa muni terpaksa Allah kok terpaksa, apa muni orang-orang? Bingung akhirnya Mu'tazilah. Nah seperti itu tidak usah ditanyakan, kata Imam Ghazali ini bab Kitabul Qada wal Qadar. Kamu pokoknya sementing gedeng zina, gedeng maling, gedeng coba. Ya wis tetep gedeng banyak maksiat kon gedengi pangeran. Tapi kira usah komentar. Nah iku ora kersane pangeran. Nak kowe ora paham, yo nganggo analogi kados kula contohno. Kowe nak gawe sumur iku saiki gawe peceren gawe dijawab wae. Kowe nak gawe sumur iku gawe buangan peceren to. Gawe sing gawe sapa? Kowe. Terus kowe darani kandhane anak emcung peceran berhubung sing gawe aku ya kowe turu ning kono ora apa-apa. Kowe sarap ta ora mrene. Enggak jawab ae ben sitok-sitok ben tauhid temar. Harap kan tetep kowe ngomong cowok jane parek-parek peceran najis.
Apa terus pepe pencerahan gaweanmu terus gak apa-apa cung yang pencerahan itu ya gaweane bapak. Lah ya paling gak kowe paham secara analogi ngono. Maksiat ya kersane Allah, tapi Allah berhak ngatur donya aja parek-parek maksiat. Paham? Lu paham terus. Ya mulane iman khairihi wa syarrihi minallah. Wong kudu ngaji ben ngerti. Ojo koyo Zamakhsyari tobat ngenteni wong ayu. Tapi untung dekne. Gelem kan ditobat nang ngono. Wah, ayo anak kiai bisa. Tapi bapaknya kok nyenjarat. Paling Zamakhsyari ra iso baleni. Dirabeno anake gelem ae Zamakhsyari. Tapi yo akhire wong alim kondang gledek kalah mbek wong ayu ngono. Padahal sapa sing ora roh kitabe sinten? Zamakhsyari. Ning dunia tafsir tuh keren kitab napa? Kasyaf napa? Kasyaf. Maknane kasifun sing buka. Nah, kasyaf banget buka. Jadi dene promosane kitabe Kasyaf. Kitab sing banget iso membuka semua tabir ning Quran. Keren kan? Samir wong percaya mbek kitab napa? Kasyaf. Kok kalah mbek wong ayu. Kon baleni ra iso. Jadi ahli sunnah kepeksa. Iku dekne tahu di pikiran dipasutno terus ning jeding tiba terus pincang. Lane Zamakhsyari ku pincang gara-gara dipasutno wali. Godekne tahu kepikiran nak Jibril ku afdalu min Muhammad. Mergo Allah nyifati Jibril innahu laqaul rasulin karim di quwwatin indadil arsy mati. Ini cek mutain sama di mana-mana orang tuh takut Jibril. Berhubung sifati Jibril luwih keren terus dia pikiran luwih afdal timbang Kanjeng. Dieling nabe ulama, kowe nak ngaji aja ngono carane. Ya wong kerene ngono wae trimo. Bocah kok ngono. Menang dene. Dipasut mah. Pas tiba dene pincang terus. Sampe kado ulama liya kok ndongakno. Moh anjen adone iki pincang. Wong kok ngono. Dadi yo ono. Tapi ulama kowe aja melok-melok padha ulama wis ben ngono. Inna fi dzalika alam tarono ora ngerti sira anal fulka ing sak temene prau ai sufuna tekse prau iku tajri iku lumako fulki fil bahri bini matillah kan nikmate liuria sebab merono sapa wa taala kum ing sira kabeh ya mukhatabin wong sing dikhatib kabeh bidzalika lan kono-kono kabeh nek ayati sing boro ayate Allah saiki ana prau kapal gedhi-gedhi kok iso terapung ning gone segara kabeh iku bukti kekuasaane soal manusa mikir iso terapung mergo ngene ya manusa iso ngono ya kersane Allah. Materi yang dipakai juga kabeh ciptaane Allah. Jadi soal manusa duwe teori harus pelampung, kalau pelampung enggak bisa ini karena air lebih berat ketimbang ini. Iku ilmu kabeh ya kersane Allah. Materi yang ada di pelampung juga ciptaane Allah. Manusa ora mau kecangkeman ngomong ngono ae. Ada rahiman terus karepmu piye? Trimo ngomong, nasi ini gunanya gini, nak mangan nasi warak. Nak kakean mari zat gula karena nasi ngandung zat gula terus ngrasa pinter. Ya sing gawe zat gula iku ya sapa sing marai iku ya sapa kabeh kersane. Inna fi dzalika satamne iku tetep ing dalem kono kabeh ayat nyektine dadi pira-pira ayat ibarat tegese dadi pira-pira napa ibrah dadi telodo likuli sabari. Dadi wong sing saben-saben sing banget sabari. Nyabari an ma'asillah ngeduwi sangka maksiat Allah. Sabar ngeduwi maksiat Allah. Syukurin tur akeh syukure dinikmati maring nikmate Allah Ta'ala. Wa idza khasyahum lan nalikane ngrungkepi ku mengepung hum ing wong akeh ala tegese ngrungkepi al kufara ing kufar apa maujun gelombang sing gelombang mau kadulali kaya gunung-gunung sing gedhe misale kaljibale kaya dene gunung alatikang tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang ana ing sare jibal utawa tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa mintah dia sami tuzilu kang den gawe yup-yupan apa mintah dia utawi tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi jibal man ing wong tahta kang sak ngisore napa jibal sami. Da'au mongko padha donga, padha memohon sapa ngake Allah ing Allah mukhlisina kale murnakno kabeh lagu maring Allah adina ing agama. Ayat doa tegese murnakno ing donga bi ayun jiyahum utawa yunat jiyahum sami. Tengene Quran kadang falamma najahum kadang falamaan jahum berarti anja yunji nak najah yunat ji. Wae Quran sering kadang qulillahu yunatjikum minha kadang yunjikum moya sami niku tak diae sami kadang najah kadang napa yunji bi ayun jahum gambare arep nyelapno sapa taala hum ing wong akeh layat guna tegese ora ndonga sapa wong akeh mau sertane Allah wira ing saliyane Allah ketika mereka dalam keterpaksaan nyatane dongane muni ya Allah ora mungkin dalam keterpaksaan ning tengah laut muni ya hubal ya lata ngerti nek iku trimo watu
Tapi falaman aja mongko semangsane nyelametno sapa wa ta'ala gum ing wong akeh ilal bari maring daratan. Famin humong kau setengah saking wong akeh muktasidun utawi wong sing nyakang. Nyakang mutawasitun tegese tengah-tengahan benal kufri wal iman. Cara Jawa nyakang, tengah-tengah. Darani kafir ora kafir, darani iman. Ora iman. Cara mriki no. Gak koyo godhog tilo ora mateng lho. No? Mogol ya, pokoke kafir ya ora, iman ya ora. Pinter ya ora, goblok ya ora. Ngel-ngel wong. Nak tuwak kok koyo wong pinter. Tapi bareng kon jawab pertanyaane dhewe ora iso. Jare pinter kok ora iso jawab pertanyaane dhewe. Tapi bareng iso mojokno narasumber ngrasa pinter. Oh, narasumbere tak takoki iso jawab. Lah kowe dhewe ya ora iso kok ngaku pinter. Ya oke tak warai nak dadi narasumber. Kalau wong takok iso mojokno narasumber bangga to ora? Bangga. Apok narasumber tak takoki iso jawab. Narasumber darani goblok. Lah kowe ya goblok pisan iso jawab pertanyaan. Paham? Padha gobloke to kan. Iku wong mogol iku. Pinter ya ora. Goblok ya ora. Muktasidun iku wong sing tengah-tengah. Mutawasidun sing tengah-tengah benal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Iman. Wa minhum lan wis tengah saking akeh bagian utawa ana sing ijek tetep ala kufri ngatasi kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayat ing ayat-ayat kita. Wa minhum lan wis tengah sing ayat alin jauh te selamat menal mauji saking gelombang sapa ila kulo khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidra, khodarin nek akeh cidrane. Napa bodoni lho, bodoni sing sering dadi watak niku jenenge apa? Khodar. Kafir entur akeh kafire, ngafirine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah Ta'ala. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahli Makkah tegese ahli Makkah zaman niku. Zaman niku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa? Mekah. Lah sakniki nggih sinten mawon. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahli Makkah tegese maknane penduduk Mekah. Di konteks dulu yang kenal khitab Quran tentu penduduk napa? Mekah. Karena ya saat itu adanya penduduk Mekah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih nek khitabe napa? Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawe ngendikane Mbah Mun ngaten, "Hak nek ngaji tafsir nek ben alim aja sering ngaji tafsir." Kok tafsir itu kadang membatasi. Dan niku dawuh Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja kena khitab Quran. Jadi mulane tafsir kadang yang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil qiyamah. Jadi kudu ngerti. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi ya napa kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitabno Nabi ya dikhitabno ning umate ila yaumil qiyamah. Lah kenapa yang dikhitabi Nabi? Itu pancen sing kekasih Allah sing entuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikane jong ruhin tak kandhani yo ora kenal gampang karo orang Nabi ini kok. Mulane ana kok edah iki. Sama tak wari ilmu tafsir ya. Khitabun lin Nabi berarti khitabun li ummati. Saiki perintah tahajud. Kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat nafilatal lak asab ayat resep. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu, tentu Allah dawuhe ya ning ngarepe wong sing tok. Tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamat dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus Raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah aku sing didhawuhi ra kowe sing dadi nabi. Bocah ora karo-karuan. Paham ya? Paham tenan to ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir. Yo dadi sing didhawuhi nabi mergo sing kekasih, ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo maksudnya ora kowe. Ya kenal kowe tapi kan ora perlu dawuhi kowe wong kowe ora nabi. Jadi malahnya ana kok idar apa khitabun nabi berarti khitabun li ummati. Mane teng fikih-fikih kesunatan tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjat. Kesunatan witir atau qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dihitopi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning Nabi berarti perintah teng umat. Jadi paham niku mun kaidah.
Ya kecuali ada khususia. Tapi selama ndak ya sama. Kados niki ya Yohanes di ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk napa Mekah. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didhawuhi Mekah tok, ora Mekah ora yo goblok. Neraka Quran iku napa wa arsalnaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas ke seluruh apa? Manusia. Itaku wadiya sira kabeh robbaku ing pangeran sira kabeh. Waksolan wadiya sira kabeh yauman ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso bela, yuhni tegese ora iso bela, ora iso nyemugina sapa walidin wong tuwa anwaradi saking anake walid. Fi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun nan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jazin misale nyukupi an walidi saking wong tuane maulud fi ing dalam yaum sean babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tuwa ora iso nyafati anak, anak ora iso nyafati wong tuwa. Ya kula waca niki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarai. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran maka terputus hubungan syafaat mensyafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Sing penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surganya bapaknya yang kelas A. Asal dibantu oleh apa? Iman. Ya ngono ya. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali dak iman ini terputus. Ya sekali dak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alamah, anaknya sama maca Wahab, anaknya mundur meneh muin, mundur meneh takrib. Terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyuwun sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok, iku sampeyan swargane tetep kelas Fathul Wahab. Mergo napa? Bapaknya iman, asal iman lho nggih. Itu surganya diikutkan bapaknya atau babahnya. Tapi kalau tidak iman, itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawe pangeran Nabi Nuh kan ndonga, ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, ya tak ceritani ya. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita, pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pangeran bi, qala ya nuhu innahu laisa min ahli. Innahu amalun ghairu shalih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu shalih. Tapi kita ikut qiraah ya, innahu amalun ghairu shalih. No anak amjo kafir iku minangka ora anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluar. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati sholat, terus saiki kowe dadi santri hafal Quran. Bapakmu sing ora sholat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas madzhabnya Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bi awaladin soleh. Ini hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapaknya. Tapi ayat ini dohire tidak. Makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau nggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaati. Ini kula waca. Fa huwa tahdhirun naha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai
terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir itu masih ada hubungan syafaat syafaat. Bukti ini Quran ngajari kita Robbir hamhuma kama robbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nganti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya? Jadi mulane nak ngaji sing khatam. Saiki enggak ada syafaat. Qala ta'ala la yatsi walidun. Kan walid oleh apal Quran ayat iku tok geger kowe udut. Ngapal lu ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyata. Jadi ayat itu kata. Jadi ini delok-delok konteksnya. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau itu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat syafaat. Kok Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya jelas ya. Gak diterangno ora paham-paham. Gumun wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak foto-foto kaya wong awam sing ngono. Aku terjemah fatwa. Ya Allah. Ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya gue kurang wawasan. Kalau nulis ya Allah ya. Soalnya PD ini cuma bola ale. Ini jelas maknanya. Ini jelas maknanya. Jelas birune barang ini. Inna wa'da wa saat temene janjine Allah iku hakun mesti bener bilbasi kelawan anane pas. Yana sampai yang berada dari kula gini, Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali mau ayat malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Jadi ora kok malil muslimina ayat apa malidzzalimina min hamimiu wala syafi'u. Artinya nak wong saleh duwe hak syafaat. Sing dihilangkan hak syafaat wong napa do? Jadi ayatnya jelas, ora kok anggere wong mulane ngaji ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak mulane napa sebagian ayat sebuti ki Fatihah non ayat mana al akhillau yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti adu tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe kanca mbek kanca kekafiran, kanca selingkuh, kanca narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan jadi musuh. Tapi illal muttaqin kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku, gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji Mbah Mun roh Quran, aku ngaji Bapak aku iso hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang muttaqin kan hubungannya jadi baik. Makanya disebut al-akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin. Nak ngono nak muttaqin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nak ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakali. Jadi misalnya Raiso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem Zaid gelem. Nanti ini enggak bisa saling mensyafaati ini karena kanca selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus waline nyafaati yo lah ini kan enggak mitra selingkuhane. Malah mitra sing ngangkat dene tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak napa? Syafaat. Kok terus ingkar syafaat, gak ono dalile. Kowe ra roh ora ono. Ora ono kowe ra roh kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora roh ora. Mungkarwan istisna ya al akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin kecuali mereka yang terus ayat ini apa malil zalimina min hamimi wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan itu bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awaladin sholihin yatula. Anak ora soleh terus donga bengak-bengok. Jadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dungane soleh ora ono.
Dadi dawuh Kanjeng Nabi saleh sik lagi ndonga. Ora kok ndongano sik ora usah saleh sembrono. Inna wa'dawu sak temne janjine wa ta'ala iku hakon hak bil ba'si lan anane ba'as. Fala tahurana mengko aja sampe nipu kum isra kabeh opal hayatu dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampe ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunya terus kowe ngalahno Islam. Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar kacir. Berarti apik kafir goblok. Barang dunya wae kok ngalahno barang sing anti barang dunya wae kok ngalahno disiplin agama. Ora usah ngono. Syria rusak kaya apa wae Islam ngremati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampeyan amati mlebu neraka. Dunya sedelok wae kok mbok ana pertimbangan. Barang sedelok wae kok mbok dadekno napa pertimbangan. Wala yurana lan sampai nipu kang isra kabeh billahi ing dalem Allah ai fi khilmihi ing dalem apiane Allah wa imhali lan oleh ngekeki wektu Allah apa al-ghurur setan sing tukang nipu ai setan itu kese setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sing gak langsung nyiksa aja geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat apiane Allah. Ya aja geman ngono. Jadi jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu napa sifat khilime Allah disebut wala yaghurrannakum billahil ghurur. Terus LGBT saniki kan ngoten. LGBT saniki yang percaya ke saya tadi diskusi di UI ini sama teman-teman. LGBT yang gay, yang lesbian itu ketika diancam kiai-kiai bahwa dulu orang gay itu disiksa kayak Nabi Lut. Mereka santai saja. Nyatanya sampai sekarang puluhan tahun nggak ada apa? Nggak ada siksa. Itu berarti tertipu oleh sifat filmnya Allah. Ngeten ya kalau terang, barang maksiat tetap maksiat, termasuk gay, lesbian. Cuma khusus umat Kanjeng Nabi itu di hadis sahih diterangkan. Di antara keistimewaan Rasulullah adalah umatnya tidak langsung disiksa ketika maksiat kayak umat-umat Nabi dulu ketika maksiat langsung disiksa. Jadi keliru, perbandingan itu keliru. Memang kita ini umat yang spesial. Nak maksiat bengi dinteni tobaté rino, nak rino dinteni nganti kowe ra kena dinteni. Lha iku lagi disiksa. Wah, saiki wong takok ya Allah. Saya semua sampean sing syukur, sing normal di bojo skrite ngelas pokoke normal lanang seneng wedok seneng. Nah iso. Semua sing syukur sing normal, ora di duwe susah yo normal wis piye. Normal-normal ngono wis disyukuri. Saiki cobane Islam ku macam-macam. Tapi aja nganggep coba, wong maksiat ya di masalah. Pokoke tahsabum jami'a wa qulubum napa syatta. Kamu ndak usah mikir, nanti maksiat ini kalau LGBT menang di MK, nanti kalau menang di DPR dimasukkan hak asasi terus piye? Ora piye-piye, ora ono critane maksiat ngalahno agamane pangeran barno ora wis mati dhewe. Kowe yo mati kok cocokan. Penting kowe aja mlebu neraka. Buktikan kamu aja mlebu neraka. Kok ora nak mlebu, lho kowe ngritik aku jebule. Lan aja geman mlebu neraka, mun ampun. Mun neraka sing nggone pun kathah wis ora usah mlebu sampean kok mlebu. Bocah kok pangeran kok kahawa, kok iso nang mlebu neraka. Mestine mlebu neraka luwih angel. Kok bolak-balik kondo. Kanjeng Nabi wis agama paling apik. Wong kuncine swarga didudono Miftahul Jannah. La ilaha illallah. Wong roh kuncine kan karek mlebu. Kanjeng Nabi ra tau didudono kuncine neraka. Wong ora diduweki kuncine kok kowe dalane. Kudune mlebu swarga luwih gampang wong kuncine didudono Miftahul Jannah. La ilaha. Wis karek mlebu nggawa kuncine. Neraka ora roh kuncine. Kok kowe mlebu? Jare kancaku malah ora ono lawake dadi laku. Ombo. Bocah kok ngono dikandani. Dadi neraka iku gak usah lawang, dadi langsung mlebu. Lah ya nek kowe wae sing mlebu aku moh. Terus kowe iku nek ora usah bayangno liwat Siratal Mustaqim. Mergo wedi nek liwat Siratal Mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong sing saleh-saleh sing tawakal iku sak kaya kilat. Dawuh Kanjeng Nabi nek sing saleh kalbarkil khotib kok sak kedepan mripat kok swarga. Ana sing kalbalkil apa kaya ujaran sing banter terus. Rata-rata wong saleh ku menculot, ora nguwat. Lah kowe wis rencana nguwat karepmu dhewe. Kok wis direncanakno. Ora wong belah gak ngono iki.
Wong belah iku nak korban iku kefat kudu wedhus sing sungune iku blantong wis tak kandhani, Pak, ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus, nak ngliwati siratal mustaqim cekelan opo? Nek cara wong belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blantong. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kena. Iku cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki terus cekelan apa? Sungu. Lah ora ono sungure Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah Pak terserah. Padahal kacek akeh. Misale sing poel ora ono sungune 22, 2 juta 200. Sing ono sungune 3 juta. Gak masalah dene. Timbang tiba kok ora ono cekelan. Aduh masalah. Ane ku kandhani sing korban sapi-sapi kudu kan gowedi tapi sungune cilik. Kudu sing golek blandong. Cara wong belah. Mun dene bayangno iso ngono. Ora usah ngono, bayangno swarga terus koyo wis wong-wong bayangno sing repot-repot. Bayangno sing koyo kilat wis sedok swarga. Sampai ditakoki malaikat, kowe ora neraka mboten. Iku ya wis liwat, dadi liwat ora kudu. Ya dadi wa minkum illa waridha, mesti wong liwati neraka, tapi carane ora usah ora wajib napa. Wah, itu pilihan. Sampeyan kepen petualangan ya monggo. Pen seru-seru nanda. Abi tak jamin. Lha iku ning gone gambarane Nabi ku wis ngono cek digantoli kok ngisor. Dadi ora kok ngothok. Isih napa? Gantoli kok ngisor. Dadi malaikat bagian rokok iku ana panitia tukang gantoli sing napa. Wis potensine ya wis terusno dhewe. Tapi nek sing terbang wis aman napa? Inna wa satana wa ta'ala iku indahu ana ing sandinge wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Ya dadi ora usah direncana ngono husnudzon mbek pangeran. Ana intadzoni abdi. Lah sik direncana ngono kok dipraktekno pangeran ngono. Mulane yakin wis pokoke gampang. Wis yakin tapi dimodali, modali ikhlas iku paling gampang. Ngamal sing ikhlas ora usah pamer, ora usah. Tapi ora usah pamer ora kok terus dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Intutus sadaqati fani iman apa jadi ikhlaslah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal. Nak wong penting sedekah kok terus ikhlas. Nek sedekah ora ana wong roh. Ora ana wong roh berarti ora ana ajaran. Ora ana ajaran malah kacau agama dadi runtuh. Suwe-suwe aku ngalim tapi ora tak ketokno, ora ana wong mulang. Jebule anjen ora ana sing diketokno. Ketokno apane? Inna wa satun wa ta'ala ku indahu sandinga wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Mata takum kapan terjadi apa kiamat? Mata takum wa yunzilu kira kita napa wa yunzilu kira kita napa inna wa inta ilmu sa wa yunas sidil khair nabi nak mriki wa yunzilu bitakhfifi napa wa yunzilu wa tasdid lan tasdid wa yunas zilu dadi kira ana sing wa yunzilul khair ana sing napa wa yunazilul khair alwi saem udan di wakten ana ing siji wektu ya alam kang pirsa sapa wa ing wektu wa alam lan pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae fil arham ka ing dalam rahim ada karono nate kulana amsa ta wedok. Dadi apa udat sing pirsa lanang ta wedok. Soal saiki teknologi roh iku wis gedhe, wis 6 wulan akeh tunggale. Ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim. Zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang wedok. Terus saiki dibantah, tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak lanang wedok wis 6 wulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang wedok. Ana wong saiki ngertine kan terlambat mlepuk. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan ing salah siji minas salah sati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah taala. Mergo mas sing tengene rahim niku ngeten nggih kula warai iki. Allah nak ngendikan ku imani wae. Nak ana kelompok ketiga iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno. Kan tengene Quran apa walaili idza yasha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqal dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang gawe wedok. Berarti ya manusa nek ora lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa, bobo burus. Paham ya? Itu yang menurut Allah kalau enggak lelaki ya perempuan. Lo baleni malih. Ben sampean kulino ngalim. Nah ora ya ibu-ibu ngalim, ini penting ibu-ibu Mas. Niru wong alim kan yo koyo kula baleni malih. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja.
Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah itu gaweane manusia. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah, manusia itu kalau enggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat, yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki, terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andai kan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak, karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita, karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin, terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya, tetap dia kalau nggak lelaki, perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuh Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso, khunsa itu nak sholat sepundi. Akhirnya kurang surat Sayyidina Ali. Yo pas musuhan tuh. Sayyidina Ali yo pinter, pidato. Muawiyah itu musuh. Tapi nak masalah ilmu takok aku. Diumumno nek khutbah. Karena ini ilmu harus terbuka jadi Sayyidina Ali, harus diakses secara terbuka karena enggak boleh kitmanul ilmu. Terus Sayyidina Ali menghukumi hukima min haitsu yaqul masyhur. Ibrahim hukima min haitsu yaqul. Jika dia kencing di alat penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat, pakai gaya lelaki atau perempuan. Itu hukima min haitsu yaqul. Makanya tetap ya soal kita mengatakan Agus ning dunia iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap, rangkap dasem ya kowe sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan hakikatnya dunia kalau nggak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane ning gone tafsir Jalalan sampean delok ning wa ma khalaqad dzakara wal unsa terus beliau ngendikan gini. Wal khunsa itu dzakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau nggak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita sepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ono bakasan, khunsa itu piye? Hukumnya piye? Hukumnya gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alan. Ya sudah begitu. Berarti ada enggak hukum khunsa? Enggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan, sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti, tapi ngertine dekne iku kan ora mafil arham belum ma. Ma itu apa saja? Dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok itu ada we tafsir. Kalau bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya, zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir bukan yang ngendikan Allah. Paham ya? Lah mufassir yang mengatakan lanang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Lalu balik mana ning dawuh Basuber wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi mau lanang tak itu. Padahal ma itu mubham apa saja. Lah sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa. Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih belum Mas? Mulane ngaji. Nah, ngaji paling gak iso ibu-ibu paham, ora paham lah ibu-ibu paham. Lah nek ngaji wis ora. Kalau balik malih, ojo geman tentang pembagiannya Allah. Mulanya Dawi Sayyidina Ali, yo hakikate ora ana khunsa, nak ra zakar yo unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqaz zakara wal unsa. Lah saiki khunsa secepatnya kita putuskan.
Kalau yang aktif penis ya sudah sholatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rajul dan seterusnya dan seterusnya. Wala ya'lamulan orang ngerti wahid dan salah suci minas salah satu sing telu sapa khairu wa salian Allah taala. Wa mata dirilan orang ngerti sapa nafsu nawawaan madha ing apa taksibu nglakoni sapa nafsu nggodan ing sesuk. Ya tunggale orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus kowe mendingin, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap bar subuh turu. Sak roh-rohmu itu kan nuruti adat. Kowe kan ra roh hakikate sesuk mati ta ora. Lah nek nuruti bantah yo kena. Saya tahu besok saya mau apa. Ya, tapi kan nyatane ora roh tenan. Rencana bar subuh turu jebule diamuk bojomu kan yo ora sida turu. Yo ta. Rencanamu ngantor jebule kecelakaan kan yo ora sida ngantor. Cuma cara umume wong ngono iku darani ngerti. Umume wong seperti itu dekne muni ngerti. Tapi hakikate kan gak ngerti. Wong terangno gak diamuk ora paham-paham. Jadi kalau ngamuk ya sungkan tapi piye. Syaratnya nerangno kadang ngamuk. Min khairin saking api ausari ono ta elek. La wae lamulan ngerti ing kabeh bu ing almazkur min dalik sapa Allah taala wa taala. Wa mata dilan ora ngerti sapa nafsu nawawan biaya arti ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsu. Wong ya ora roh sok ben mati ning ndi. Terus kowe mbok bantah. Wonten Gus sing ngerti. Niku sapa pengedar narkoba iku sing terkenal. Kan dorok mergo dihukum mati. Wah mesti Nusa Kambangan matiku. Ya ora roh, iso wae keputusan eksekusinya diganti. Jadi potensi roh ya iku. Potensi roh. Lah nek penjajal. Lho kan potensi roh, dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di Nusa Kambangan. Ya tapi kan ya tetep ora roh. Iso wae perubahan. Pokoke ora roh. Lah soal manusa muni aku sesuk ya roh Gus apa ya jare kowe roh, tapi hakikate ora roh. Cuma kanggo manusa ngene kuwi wis darani roh. Manusa koyo di dhuwit darani sugih. Cara apa ya kere kabeh manusa. Cuma cara manusa sing di dhuwit miliatan iku sugih. Tapi cara apa ya fakir kabeh. Ya Yohana su antumul fuqara'u ila wa fakir kabeh. Jare pangeran dhuwitku mbok aku. Ora kowe ngrasa sugih dhuwitku mbok aku. Kabeh wae pangeran. Cuma cara manusa ngene iku ya wis sugih. Tapi cara pangeran ya kere kabeh. Antumul fuqara'u ila kowe kabeh fakir kire kabeh butuhne apa. Wa mata dirilan orang ngerti sapa nafsu nawawaan biaya ardin ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsu. Wa ya lan ngerti hu ing ma apa biaya ardin tamu hu ing aya ardin tamu sapa Allah taala wa taala. Inna wa satuna wa taala wa alimun dat sing pirsa bi kulli shay'in lan saben-saben perkara. Khabirun tur zat sing bijak banget bibatinihi ana ing batine sek. Kadhahirihi kaya dhahiri sek. Dadi Allah pirsa jerone sek kaya pirsa dhahiri sek. Rawang riwayat sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yaiku mafatihul ghaib khamsatun. Rawang riwayat sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar saking Ibnu Umar ngriwatno haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang ya rupane hadis mafatihul ghaib. Utai pira-pira kunci kegaiban iku khamsatun ana 5. Rupane inna wa indahu ilmus sa'a ila akhiris Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.